Mandura Antasena. Iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grabyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan niki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kok tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Terus oh kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Ora iso njaga marang derajat lan martabate para Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak lebokke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Kok, ayo kok. Sik weteng kula ora, Truk. Wetenge lara. Aduh. Kenapa ta iki mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, ja omong-omongan sik, Truk. Diulur wektune kok nek mari asikate, Truk. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Truk? Waduh tak jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ping nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing kok nglandhake sampeyan ming bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma sing ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Yo nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun celak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Yo nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sronto. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok-elok mripat. Mong kere mong batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten apa-apa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh ning alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek launekke Antasena anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar.
Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Lah nek pancen lakoni ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penak weteng ku, Truk. Mari kok, mari. Tak nggo ngentuk matus. Ilang angine. Wis waras. Waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, ndoro turjo bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antareja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno ini tak pacul sirahmu men mudarisan ini. Anggrana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garwaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggono kowe batur, kowe bekti karo Bendoro. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kuwi lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sumut iki tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didedel sumute kuwi. Dadel dengkulmu atus kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan Bagong. Nggih, Pun, nggih, Pun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-kapake, aja males sakaremu nggonmu medeni Kakang Garwaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya, nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Ming jajal kok, Mas. Wong edan ora. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis dingonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonokke ping 3. Dingonokke ping 3 ra metu ayo ming kesel tok, ha ta? Ha iya, dengkulmu amoh ora. Teko mburi kene. Nek Ndoro Garwaca Ndoro Antareja tekan kene, tata-tata Gong. Heeh. Pakaryanmu kowe nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndoro Garwaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 Ndoro Antareja metu. Ya. Tenan ya, Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarta suta tekabira Kresna Bekti kula Ndara ya tak tampa
Gus bekti kula Den. Ya Bagong Datowo. Nesu tenan iki, Tru. Nesu tenan iki. Mandeng kowe tanpa kedep. Tata-tata lho, Tru. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Itu. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Simo Mandura ya. Nun. Kowe wani karo Simo Mandura. Pangrimin, Den. Wani kula menika dasaripun Rasa kagian gunung tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Simo Mandura padha karo wani karo Bunden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, ora sudi batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? nek kula bangga Mesti wae aku mento karo kowe. nek kula mboten bangga Mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirang Bunden Pandhawa. Tak pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu Petruk. Truk ora wani lho, Truk. Truk diweling ora wani lho, menengo cerewet iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra rungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano tak pancak pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, lha niki wong tuwa lho. Lha niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sak kuku irenge umure karo Petruk. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngono lakonmu. Ngapa Petruk cerewet menengo? Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara nggunakake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Lha dadi putune cangkeme elek. Mau sampeyan biyen ora ngerti, mau sampeyan yo isih bocah. Sampeyan yo isih bayi. Lha dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampeyan niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labet kula karo sampeyan. Lha dina niki ati kula lara tenan. Kok nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Ampun. Kena ngapa, Truk? Puntek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa?
Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki ora ndirasa sedih kok iso nangis ya to. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Gargoco tak tangisi raine saya pucet aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargoco. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah. Radong kok. Nervous kok panganan. Bubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andara Antasena mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksudnya aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukun bapak. Awak kaya arep masuk angin ya, Dre. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono tru Antarjaya ampuh ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Lho cara aku iki mau Ndara Gargoco arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siraku gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter-banter. Aku ora iso gagar otak. Sebabe ora ndek otak aku. Ya duwe, cilik. Cilik dengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngasuh nang ngisor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong. Ngopo golek Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Blus wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng aku mudar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep apake sak karepmu. Aku tak ngasuh kesel aku. Truk. Ngono aku disembur. Habis carane aja disembur. Wong nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni. Madosi sinten, Den? Petro mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi. As. Kono. Engko kowe jajan. Ora. Aku nonton jajake lho. Iya engko. Sangune Semar isih 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya. Tak lindungi, Tru. Ya. Nyambut ngono aku seneng. Heeh. Amos Suramarata, Jayamrata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketoke kowe iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Ya, antenane kene terus. Ya. Blok satu lito, lip. Mal. Semawon apa ana kawan Bagong Koko Prabu? Yai, kula piyambak ugi mangertosi. Dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih ana kawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbal ana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Koko Prabu? Nggih.
Ponokawan Petruk sowan kalian Ponokawan Bagong. Lah iya pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae najan wujuding Ponokawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora, nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong rowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saiki tak matur ngesani suwun Prabu Darma Kusuma. Matur apa? Sinuwun. Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratu tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha. Dheke karo aku ki mung daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho. Gong, sing elekke iki Sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa rak juragaku to. Bagong. Nun, ning kowe tudu kok tata krama. Kula nek ra tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak sora leh ngomong. Kok sik to? Kok Prabu sampun to. Ora, aku mengelekke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadhep ratu kuwi ya kena ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Wah, jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis Gong aja tak tanduki ya aja tak tanduki. Oh, tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong ki cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku urung budhek lho, Tru. Ha iya. Men kene kono kok bengok-bengok. Kok Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan boten kajen. Lho sirku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Siniwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ki ora. Iki senengane aku wis wegah aku mau wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petruk dalem Padhararja sapraptamu Ponokawan. Wilujeng Gusti, nering sambikala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa Bagong Padhararja. Pangestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Sowan kula nering sambikala kula kepareng ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Kula cancang pucake weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan mudhar. Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ngandhake bahasaku ya apik. Petruk Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Petruk tak tampa pangestu tampanana Ponokawan. Kula pun dinggo jimat paripi dayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong Padhararja, pangentunipun Sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Dipun sekecaken nipun lenggah Sinuwun. Iya Bagong kuwi wis ora kepenak. Ponokawan Bagong matur sembah nuwun. Petruk Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki apa ora ngecek karo aku iki? Aku ki ratu tinimbali karo batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ha ya urung. Mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenaki atine Urawang, ngenaki atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kono kene mung diedan-edanke. Harung tau edan dunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajae loro ati tak unekke edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong.
Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sak praptamu. Bagong. Lho iki dulekke edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono gong rasa melu nang jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngilo iso semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus iki lho, wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimplok terus di ngelulu. Diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi wae tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong, padha raja sapraptamu. Pangetunipun Ndara Baladewa ngono ae penak ndadak wong bagus wong elek. Bukti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanono. Kula tumpuk kula Lho kowe. Mudhar ora kowe. walat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jimandayana ning kasantosan. Betul. Nun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong. Nun. Ora celomekan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sing gojek kaya idak ndasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki gage. Mana mau ora wani kok. Ditandasi arepe dhewe apa? Ayo sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cese sik ngomen rada seret. Tak cese ora. Petro Padhararja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek lho. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Petro Padhararja. Wilujeng Ndara kembar. Bagong Samad pangestunipun kembar. Ndara. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya tak tampa pangestuku tampanono. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan para gage matur marang panjenenganing ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matur ingkang terwaca. Sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah bunintulan kula puapun tamba bila wonten tempat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami dina kaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Seman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Uda kawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi undukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumandu dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng karo Bagong. Terus kula catelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe kepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh, tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Zaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang
kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Pukulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lo jinawi, gemah Ripakarta Tata Toraharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati junjung marang derajating praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit wong marang ora tentrem, mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, budal bingung nungsang puyang, numbuk bentus sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo, waton kasembatan kang ginayu. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arep piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangen apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe to. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar sak umuring jagung nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Setro, sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan ku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip ning kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa. Kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa? Kowe butuh apa?
lan sing tok karepke piye niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula ora kok mung ditampung ning dilaksanakan tegese diwujudi ngoten iya Petruk nggih mula sawan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumedados nalindra kula nuwun sewu lho kula mboten nyacap kula mboten namung kula menika dapur kawula kula ngemutaken dhateng panjenengan sasampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu tegesipun bantu dhateng masyarakat bantu dhateng para kawula panjenengan kudu cedhak karo para kawula ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula aja ming para-para nalindra sapepadane sing disrawungi sembahyang dumedati nalindra terus srawungi karo Ratu Ndarawati nalindra Mandura mau srawung karo para kawula wonten niku mboten sae menika ngicali kapitadosanipun para kawula mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Kimasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh iya Petruk nggih rampung Gong terus sumene ora ana ora ana sumene nek cara nggone dhewe bar pidato terus sumene terus sumene pisanan sop wah kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi iki nang kratone sop sepatu gelem apa sul sul sepatu sop sepatu ora wis kari ngenteni Petruk dalem Pandhawa kuwi 5 nggih aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk oh monggo menika langkung prayogi Werkudara nggih penemumu piye bab ature Petruk kuwi becik lan apik Petruk nun yen bapakmu arep bangun kayangan yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah waton kasempatan penjang kamu alhamdulillah proposal 1 masuk kono kawan Petruk njupuka saka maduka ora aru bakal wegah Petruk matur sembah nuwun Koko Prabu monggo bidhal dhateng Karang Kadempel Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa waton kelakon penjang kamu nah piye Gong Petruk engko nek tekan omah-omong bapak ya omong bapak piye aku bendahara kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae sing jujur anake bapak iki mung aku ora ana sing ora jujur oh aku kok aku nyekel dhewe setiti kok ya syukur paling pol tak play Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Kimasada menika kangge menapa bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati krana Ndarawati ketaman pegebluk mula kowe ngerti dhewe pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake sing tiba mburi kudu tiba mburi ora kena dumeh ana apa-apa sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petruk wo la wis Gong ayo mulai piye ha iki ora sukses arep didukung Ndara Werkudara Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik karo sapa Sinondrawati terus Sinondrawati ngopo rawuh mrene negarane ketaman pegebluk ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Kimasada engko ngopo kok ngoyak wae to iki pertanyaan wangsulana iya dienggo tumbal negara Ndarawati kok ditumbali mergane ketaman pegebluk kawulane iki ngrekoso uripe isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Kimasada paham matura Truk kok matur piye kanan iki terasa ganjil Truk kok ganjil iso matur ora we ora mundur kowe arep matur heeh ora gawe masalah lho wis ta mundur kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik mundur kok teles to Gong kathokku teles e mboyo ganti ora aku sing matur ya ora gawe masalah ora rasa kuwatir sampeyan nggih Den iya Pono kawan Bagong nun nggih
Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki Kidik. Apa, Tru? Menyiliki Diki. Kaya keruwe. Ajeng minisiliki Diki. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing endi? Bare wau ngendikanipun Sri Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ke Taman Pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima Sada. Selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep Barapaya. Gong, hei. Dharma Kusuma. Ngoten. Kula satri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki mengemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka sinuwun Pratri menggalih? Panus maning jajalanan Sukertaning bawuna iblis lah alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape Brewili kaya grojokan nyerewete kaya bedhe semono patugalan. Wah, langap-langap ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndarawati. Barat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong sing muni-muni kok sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki, asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene kono Sinun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Iya. Aja meng krikil. Wah, cilaka iki, Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing digersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Kyai Prabu Ndarawati ya. Kowe ngunak-unak Kyai Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Kyai Prabu Ndarawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Ndarawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek wis ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna, ayo. Gong ora cengengesan kuwi diandang nenggala modar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinesani wong ora iso wangsulan e. Lho, ngene to. Ngene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Apa diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok? Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki gawe Satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petro sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gawe wangsulan. Ya aku sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten Adi kula Bagong sinu. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndarawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Ndarawati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Dewa. Aku ora trima yen to adiku Ndarawati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Ah wis pet-petane, Tru. Ah ngopo mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku cuma kok nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis munake aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis maneni wae. Waneni dongkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Sinun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai.
Iki piye to Gong awal. Nek rawani alah dene, Tru. Mana nek ku Sinum Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi sisan gawe ngarep kene. Ngene, aku ndak tak kokean ngomong. Nemani gewani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Hyang Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-uneke? Kula ora ngunek-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja sak apenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak apenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitahe. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki men kere gedibal 17 wong arek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon? Gong. Ngapa? Kowe iki ngopo mentadeng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho Tru iki. Iki sing duneke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-uneke. Ora semangkean kowe bol. Wah. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng Tru, nek ra wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibal 17 wong arek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedibal 17 wong arek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Heh? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP iki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi. Kowe iki nganggo mekuta, nganggo sandangan sarwa apik pol. Kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang ngene omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak, ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik kene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya mung mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku mung nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe nek arep magang
janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono sak. Ora kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Kan iki sampean ngejan apa? Wah, panusman ing jajalan. Kowe saya ngene Maranata Mantu Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mantu Prabu Baladewa wetok. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa nang boyo pustaka Jampus Manjiman Lojoto. Piye kuwi le omong kowe? Ala tak balik cele Baladewa. Balon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa? Wenang boyong pustaka Jampus Manjiman Lojoto. Tro? Aku ditantang ya, Tro. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ah ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo panasan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak ming ketengok. Nah, Petruk niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petruk. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Ya iyalah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petruk wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petruk niku kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adik mungsuh adik. Ya, itu baru jos. Bagong, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kabudayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Pajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petruk mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah, sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya.
senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra abu-abut nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Kula mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho, mungsuh kok kon nguripke iki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ra gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Iwas mungsuhe mempeng kene ra urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika kepunden kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati kula pamunten nggih ping gojek ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu nggih. Wis ana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati. Dawarku Darawati nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati Bagong. Dawa Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Durana kula Dewa nyuwun pamit nggih Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya Mah. Atur-atur Kaman. Nomor BPA-mu isih sing wingi to? Tasih. Engko tak ping. Nggih. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petruk niku kandhan-kandharane angel tenan. Petruk niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesu. Ha niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petruk nang ndi-ndi. Iki wae jenengan nggih preso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petruk niki ora jajal. Iya Bagong nggih. Kula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petruk niku sing diudeni mung siji. Sapa? Kula. Iya. Monggo nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono, mesti mandeg." Iya Bagong nggih. Para iya. Pun nggih Den, ya sing ati-ati. Pun nggih Dara. Ya sing ati-ati. Pun nggih Den. Ya sing ati-ati. Barang pamit, ya sing ati-ati, ya sing ati-ati Bagong. Tenan winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kalih Petruk. Nganti tak elekke ana apa Petruk mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono ki mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon mung ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng-pareng. Piye Den? Iya. Piye Gus? Iya. Dara? Iya iya. Piye Den? Iya Bagong iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petruk nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus sapurae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya iya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petruk janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bolak-balik kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono.
Bagongan Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, baru ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Nun. masa ora? Wonten gangsal 12. Hah? Wonten gangsal 12. Tak jupuhe 5.000 entuk. Mengke nggih arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora. Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunane. Ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Bareng iya. Bareng. Yo. Bareng. Yo. Bareng. Petak dasmu. Mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kali sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo dhuwit 300 lho. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Ngunduraken bijang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang nak ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika Wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arepa batur ning aku duwe kedudukan. Inggih. Njaluk ditik. Lho. Namung wonten 50. Terus kene 50 ra masalah sing penting lamun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Ngunduraken bijang menapa? Njaluk Werkudara. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara. Nyai wonten paring dawuh. Kilanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten rampan menapa-menapa Koko Prabu. Arjuna umum maring dawuh Werkudara ewahaya ing pambudi kepiye munggo penemuning Siadi apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu apa bakal ndak paringake marang Petruk Barep kakangku. Werkudara piye Aku percaya marang kabijaksananmu. Bakal mbok paringake sapa? Aku percaya kabeh wis nganggo petung. Dimas nanging sak ora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ingkang ndak tindakake Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah gandeng menika sampun wanci bedhug kula aturi nindakaken panembah ing wanci bedhug tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal Wangsul marambah makaping-kaping satemah samangke pikantuk tirta wening penggali paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Yayi Arjuna ya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kang mangkono Werkudara budalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton Ya istana dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryasena. Purna gatining paranggilan. Sarasa kundur datun jruk saking dampar kencana. Kinapit gamparan gading. Kadharaken sangganing peromban cedhik manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil patraning keprabon
Kawistingan saking Mandura tindak nyosri Naranata katon sesanti kamulyane. Kuning lekasu kita linuting gitung kadung kadereng ngamomong memangun manah rahayu mulai yo mulai piye mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Nek sing nantang karo Petruk mau Sinuwun Mandura ning bareng aku ngematke Sinuwun Mandura metu pagelaran jaba ora panglik. Lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa Lugong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye to? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak le arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi gatine supaya apa sing didadi jangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa, ora iso mboyong Pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bunga, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak mung niteni nang ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe mung anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngopo? Haning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe rantas malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Galukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok le mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo ning omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati iki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Leboke swarga tanpa mampir nang neraka. Mati utama. Nek mati madya ki Marjandra Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral.
Viral kok spiral. Oh, piye ora gleleng? Ah ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa, mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati mbangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus Nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngilikke putra Pandhawa. Nek ra gelem, Asik kate. ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe ki edan kowe iki traininge sapa ya? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampel nek kerangan. Oh iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe. Sikane ape? Ya, oke. Neng kene lho. Heeh. Durantasena, Iya, Truk. rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Terus kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Ora iso njaga marang derajat lan martabate para Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, ayo Gong. Sik weteng kula ora, Tru. Wetenge loro. Aduh. Kenapa iki mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, aja omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune engko nek mari asikate, Tru. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh tak jagake dengkulmu nak. Loro wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ping nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing kok nglandhake sampeyan ming bela karo Sunan Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi
Pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma sing ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petro ning Mandorowati. Lho, sebabe napa? Mandorowati ke taman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Yo nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun celak sak piturute. Ngandhake nek Ndorowati ora ketaman pegebluk, Ndorowati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku udung juru iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Yo nek Sinuwun Ndorowati tenan, nek dudu omongane Bagong niku kula pikir bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sranta. Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok-elok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangiran sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petro bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong mlarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petro wong kere mboten napa-napa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petro oleh ning alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek launekke Antasena anake Werkudara wong drogak-drogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Lah nek pancen lakoni ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penake weteng ku, Truk. Mari kok, mari kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye sikat saiki? Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik, syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, Ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petro. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antarja didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno ini tak pacul sirahmu men mudarsan ini. Ku anggrene bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garwaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males yo. Lah trek modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggono kowe batur, kowe bekti karo Bendoro. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wih lah geleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sumut iki tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didedel sumute kuwi. Dadel dengkulmu atus kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora dikai variasi. Tak kira nek templekane. Ora templekan Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-kapake, aja males sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garwaca. Nek kowe diajar aja males, siap.
Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya. Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Ming jajal kok, Mas. Wong edan ora. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis dingonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonokke ping 3. Dingonokke ping 3 ra metu ya ming kesel tok, ha ta? Ha iya dengulmu amoh ora. Teko mburi kene. Nek ndoro karo kanca ndoro aja tekan kene, tata-tata Gong. Heeh. Pakaryanmu kowe, nek kowe dipolok, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek ndoro karo kanca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 mendoro ta cina metu. Ya. Tenan ya, Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata dian Gatut Kaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna bekti kula Ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan iki nesu tenan iki mandeng kowe tanpa kedep ya. Tata-tata lho, Tru. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Gitu. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Sima Mandura ya. Nun. Kowe wani karo Sima Mandura. Pangripin, Den? Wani kula menika dasaripun Rasa kagian gunung tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Sima Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, ora sudi te batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? nek kula bangga Mesti wae aku mento karo kowe. nek kula mboten bangga Mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke Punden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu, Petruk. Truk ora wani lho, Truk. Truk diweling ora wani lho, menengo trawat iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra rungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano tak pancak pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, lha niki wong tuwa lho. Lha niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sakuku irenge umure karo Petruk. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa ya, Truk? Cewek menengo. Iki kula lara, Den.
Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhus ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara nggunakake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu boten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Mau sampean biyen ora ngerti, mau sampean yo isih bocah. Sampean yo isih bayi. Dadi sampean ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampean niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labet kula karo sampeyan. Lha dina niki ati kula lara tenan. Kok nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Ampun. Kena ngapa, Truk? Puntek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot ora. Kowe iki wis ora ndirasa sedih kok iso nangis ya, to? Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Gargoco tak tangisi raine saya pucet aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargoco. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter, telapakane tangan kemringet, nervous. Wah gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah, radong kok. Nervous kok panganan. Bubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andara Antasena welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe dukun bapak. Awak koyo arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono Tru, Antarjaya ampun ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Lho cara aku iki mau Ndara Gargoco arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siramu gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget.
Aku ora iso gagar otak. Sebab e Ora duwe otak aku. ya duwe. Cilik Jengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngaso ning isor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong. Ngopo golek Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus wah rame nek kowe perang. rame cengelmu kowe. Seneng aku modar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep apake sak karepmu. Aku tak ngaso kesel aku. Truk. Ngono aku disembur, habis carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni, madosi sinten, Den? Petro mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi. As. Kono. Engko kowe jajan. Ora. Aku lho tak jajake lho. Iya engko. Sangune Semar isi 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya. Tak lindungi, Truk. Ya. Nyambut ngono aku seneng. Heeh. Amos Suramarata, Jayamrata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketoke kowe iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Ya, antenane kene, Truk. Ya. Kira mayit jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Lah kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Goleki Petro. Oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Truk. Sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono. Ya. Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk. Krungu Truk. Ora tak cuwek matamu wis. Kono Bairono, omong nek kowe mau swara radio. Oh iya. Niku mau radio. Gelombang FM. Gelombang FM Bagong. Non. Bagong ndi? Kok Bagong Petro ndi? Truk. Sing goleki kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Truk. Ah iya. Ha ta, Truk? Ora seru-seru. Ha ta, Truk. Lali ya aku. Madosi Petro. Yo. Terus ajeng mana pake? Petro arep tak ajar. Lho. Petro niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancang langit kelap-kelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarja? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok iso banyol. Karang Bagong dawane banyol lho. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petro. Terus aku ya arep katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah,
Omongan karo wong kowe iki malah mumet silaku. Ngombe obat. Aku ater. Aku nggawa Apa? beli kita. Hus. Bel kita. Bel kita. Iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe ye Ora. Apa aku golek Petro? Petro pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petro takon ngaso. Aduh. Petro wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih. Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak-malik ora. Konene Petro. Ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Oh wis kena aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo Sing tak adeni apa mojo? ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur melonyo awakmu. Wis aku sik sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku. Melonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak, kok nek ngidoni aku tenan. Aku iso melonyo tenan kowe putu loe. Aku mung wong biasa e. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petro. Yen kowe wani karo Antarja, Sing tak wedeni apamu? maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku. Ora. Kowe ki nek idu adoh banget. Aku nek idu mak menedak. Arep ngopo kowe? Jo, Apa? kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi Radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngapae, Tru? Hah? Hah? Ada no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya apa Ismaya? Ismaya. Ngono kuwalat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakangane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh iya. Bapak iki kangane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau umuk. Bapak iki menggunakan ilmu padi. tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Jadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dijaya ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki ya dikai aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petro Bagong kowe tak weni aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak toke. Tak toke jo. Ayo kagetokno. Rekoso ning nguwali talenan iki lho jo. Sing arep totoke iki apa? Aji-aji Jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean. Apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki nameng kowe. Cil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tangan kuwi sawangen.
Ki tlapakanku ki nek saya abang, kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karepe dhewe. Sawangan iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki Abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Njajal apa piye? Oh, kuwi rungono, keprake wis banter banget iki, rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu, Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparat kowe. Piye Gong? Wah meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku saya wedi. Tok kapake to tapusi. Tapusi piye? Aku anake Semar ki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Dieling-eling to? Oh, tanggaku Ismanto arep takon lunga kok. Men kelingan terus e. Ismaya. Kuwi maring adi-adi karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono kuwi? Dadak dengkulmu. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki Abang kena tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ora percaya terus. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane makpek. Aku wis tak tes terus. Oh iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Truk. Tak uyuhane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung e, Gong. Ngopo? Ae sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ana udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Sapa Prawoto? Pragoto. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Tru. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro. Dajar wong loro le. Sanggahangro sesumbar Tendo bumi kunjing kumaluduk kunur ketup lumembak penyukang kumambang. Waduh lagu nomor dawing Sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kok nyekel Ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok nyekel Ponokawan. Petro. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jile mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok.
Aduh Bagong aku training abang. Ini nyolong ngendi kowe? Wah, lah arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, gresik cengenge sak bandem batak ora imu. Waduh digetak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Petro inggih. Meneng. Pate kok Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh Kang Gresik. Wah, tapuk tenan. Ndara Pragutaya. Tindak mriki dawuh Sira Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Aku ora ngerti. Lupute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang butuh ajeng mbleh sak arep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa, Mbok? Cencang jenggot kronca ya. Yang lungeng kadung
semuriris semuriris eko balik blegek kekugek sakdulita Ndara Kresna ing Ndarawati wilujeng rawuhipun den iya Kakang Semar tansah pinanganing kawidadan lirik sambi kala prataku Kakang Semar syukur Ndara Janaka bekti kula kunjung nggih den iya Kakang Semar ndak tumpuk ora liwat pangestu Tampanono Kakang Semar kula pundi nggo jimat paripih Dayanana ing kasantosan bekti kula Pak iya nala garing Bagong tak tampa enten apa Gus sumengko pengawak Bodro Andamar sasi Gita Anawung wigatos menawi dipun keparengaken kula ajeng nyadong dawuh den Kakang Semar malah setemene prataku ning kara kadempel iki mung kepengin nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka bab napa mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadi ning Praja Ngamarta malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka pancen leres kula dhewe malah bingung lah kok dados kaya ngonten kahanan ingkang dumadi wonten praja ing Ngamarta monggo nyatanipun niat kula niku apik ning lah kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura Petruk kenging nenggala ical dipun kedhepaken monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk. Lah niku sing marai kula bingung. Sing marai ati kula ora jenak. Merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada ical. Den niku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa nek ingkang ngasta pustaka Jamus Klimasada menika sampeyan kudu iso ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sanane manggoleki pustaka Jamus Klimasada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati. Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarepane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara. Lat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran bajaring purnameng kekono dasari mongso katiga jagat paisaningmu boten wayapur jagat Kakang Semar kula wonten dawuh boten yen pancen kaya mengkono aku ora bakal silak aku mung mundhe dawuh timbalaning Kakang Nayantaka nek ngoten kula matur nuwun aku tak goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada lan nisa mupaya menyang endi dununging Petruk matur nuwun kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya iso ngresiki kaliyan asma panjenengan aja nganti banger bacin merga digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang Mimbanata Ndarawati ingkang ngasta pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku nyuwun pamit kula kanteni anak kula nala gareng kalih Bagong supados derek sampeyan. Titik undha kagate ngarang
nganti aku mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Lakon iki ora bakal paripurna. Den, ampun kuwatir. Kula awat-awati saking katebian Ndara, tindakipun Ndara Kresna kali Ndara Janaka, Den.